Selamat pagi Dik Sinta, Dik Mbak Yula. Selamat pagi. Wah, iya. Mbak Yula mau tenganjuk nitih napa Mbak Yula? Habis Mas. Iya, iki. Jenengan niku kathah diidolakan teman-teman Astabrata. Salah satunya siapa Mas? Khususon yang sing gemung gitu. Gayane Mau kita Mas? Mau kita tekan lokasi iki. Iki apa Mbak Yolanda? Niku sing gemung niku. Terus. Masa lali to Mas, aku ya ngono. Layak Mas nek napa tangannya ngene ngene. Digagah-gagah nih. Aku nyapa jene ngono. Layakno kok semangat men ngono lho. Jare niki lho Mbak, tenan sumpah demi Allah cekek glekek kula macakne anune WA-ne Ibra lho. Aku dikira ngarang-ngarang tak waca. Ora mbok waca tak waca. Iki lho, sayangku melu to lek bae. Terus tak sawengi betul. Tak bosing gagah ben ketok le. Layak nang kok dicincenge tangane. Terus niki Mbak, balasane Mbak. Aku simpangan ki meng di dada toke aku wis Masya Allah. Enggak, apa Mbak? Loh, sesuk kok ndak pelok. Sesuk Mbak Yola di mana jadwalnya? Di Solo Mas. Di Solo. Kowe berarti ora melok arep karo Mbak Yola kowe. Oh, aku. Yo, bobo berdua yo. Pelok dari suasana pelok. Apa ki enake? Pengasih apa barang? Ayo berdua sing apa sih? Barang Mas. Barang. Iya. Yo, ayo. Gegarane wong akrami artine niku aturane, pakeme wong jatuh cinta, wong menjalin hubungan. Mas Ibra, lanjut. Dudu bondo, dudu rupa. Terus ati pawitane. Ati iki berarti karaktere ya, karakter sing utama. Terus Dik Sinta. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung yuk terakhir berdua bersama ya. Pan.
Ya. Ora, isi aene kok. Mas Ibra langgamipun napa Mas? Jenang gula napa dadi ati napa ireng manis? Monggo napa Mas? Iki tak kei pilihan lho kamu. Apa? Kula manut kalian Mbak Yola. Yeah. Wah, wah, wah. Apa Mbak Yola? Ireng manis, Mas. Wah, ireng manis, ireng manis, ireng manis. Iya, ya. Ayo, buka celuk nggih. Yo. Dados ireng manis. Rong rambahan. Yuk. Ireng manis minangka salam pambuka wonten gara-gara wabil khusus kula aturaken sedaya para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing Pengkol. Yo.
Matur nuwun Dik Sinta dan Mbak Yola. Mbak Yola asli Ponorogo. Ya Kota Riok.